Hebat banget. Hebat. Rumah aku tembang ini lain daripada yang lain, Mas. Nah, maka ini saya ambilkan lagu Plong menika kersanipun Plong penggalipun Pak Trisakwarga. Anggenipun ngawontenaken tasyakuran dalu menika, Mas. Nggih. Nggih. Saderengipun kula geguyonan lan gegojekan kalian panjenengan ingkang utami ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin. Insyaallah pinanggihan dalu menika dipun sekseni kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatet keikhlasan kula lan keluarga masyarakat Pak Tris sedayanipun insyaallah pinanggih wonten ing fitrah bulanipun. Amin. Niki Mas, niki. Mula nggih mboten kok dangu-dangu anggenipun kula matur Mas. Nggih. Sebab kula kali Pak Trisno kaya anak dhewe. Nggih. Jer kepengker menika sak bibaripun Covid Mas. Oh. Kula nggih dipun undang wonten dalem mriki. Timbalik riki. Wah iki malah ada agenda lagi kok, Mas. napa nggih Mas? Lo piye to? Mas Ardi Nggih. iki lak wis kagungan jodoh Calon. Magetan. Amin. Mau ya wis panjenengane Pak Tris dawuh. Loh, Pak Tris. Heeh, dawuh dhewe. Ngendikan pripun? Sok lek putrane utawa Mas Ardi iki Lelenggan wonten Damar Kepabon. heeh dawuh-dawuhan wayangan. Gelar melih. Nggih. Pak Tris. Nggih. Saestu. Tapi dalang dagelan itu jenengan kalih kula apa mboten niku sing Loh, niku mboten sahangel-angel, Mas. pripun? Resepe siji. Apa? Nek pun bengi niki wayangan, sok nek kepengin diundang melih, aja diundakne. Oh ngoten. Regane nek iso didukne. Nggih. Lek perlu dipelanjeri Anjir dhisik. isih. Dadi ben gak golek liyane. Panjenipun Pak Trisno bijaksana, Mas. Nggih. Lho, tur sedekahipun luar biasa. Merangkak dari orang iki suksesnya merangkak dari Nggih, bawah. nggih. Enggak nyepelekne karo sepodo. Mergo tau ngrasane rekoso. Amin. Natanipun terbukti to Mas. Nggih. Ngeten iki Pak Tris nika umpami dipun gegem wujudipun arta, wujude dhuwit niku pun pirang puluh yuta. Nggih. Ning nyatanipun disedekahke ngeten iki niat kajatipun berbagi kebahagiaan dan berbagi kebaikan. Sapa sing gelem gawe senenge wong liya, insyaallah cinatet minangka dadi ganjaran. Lah niku kulo makrofin sedekah tun. Wah. Lho. Napa niku? Mungkin kula WA. Yo saiki. Jangan Sampeyan mbok omong to, Mas. Oh, betul cah niki ben ngeten niki. Niki nek omong pisan mari dosa. Wong Mas kritik le matur le omong sampeyan sampeyan komen meneng. Wis ditandani. Tentang Pak Sutrisno, Ibu Yunarsih bareng iki piye? Mare bar ngerti wong kepleset niki wae lho, Pak. Apa? Tenggane bakul niki sebelah ten wong kepleset niki ya meneng ae kok. Ya meneng ae wong sing kepleset aku kok. Tak kira ki nek Sampeyan nek ganti ning endi? Lho, Pak. Wo anu Ning omah. Tenggalwe Pak Marlan. nggih. Marlan. Karo Bu Maryati. Nggih. Aku mangkisinan, Mas. Tanya apa? Aku wis macak kan. Nggih. Arep mlaku rene. Iya. Lah aku ning jeding. Leres. Lah tak bukane Bu Maryati kok pas dodok ngene. Sampeyan ki yo ngono iso. Yo ndak mek natap tok terus balik. Ngerti ange ngono. Sampeyan ki yo ngono ki kudune bablas no. Lah kok meneng. Ngaturke panuwun. Piyayi sak menten kathahipun niku nderek bombong nderek marem. Mbah Nuwun, Pak. Pak Pak Tris. Pak Sutrisno. Pak Sutrisno Jare kalih biyen tante ditimbang. Ate tapi pun dangu kula dadi lali Pak Sutrisno kalih Bunyu Kusumawardani menika. Kok Bunyu Narsi. Kusumawardani piye to? Bunyu Narsi. Bunyu Narsi kok iso Kusumawardani. Bunyu Narsi, Nah. Mbah Nuwun. Kula niku nelaken jeng panduwun, Pak. Pripun? Jadi Pak Sutrisno menika kalih kula ya Nuwun Sewu wis ora adoh paribasan kaya bapak karo anak. Alhamdulillah. Niki alhamdulillah mujuke syukur. Jadi ini sudah menjadi keluarga besar antara Pak Sutrisno kalih kula. Iki Nuwun Sewu Pak Sutrisno. Dadi Pak Sutrisno ngeten iki, Pak. Loh, Pak Sutrisno ki lak putra-putrane Ya. dari keluarga TNI Polri. Ya iki Nuwun Sewu, kaya Pak Sutrisno ki Nuwun Sewu. Iki sing iso diarani duduhne anak-anake. Nggih, kesuksesannya. Padahal Nuwun Sewu lho. Anak kula niku walaupun dadi niku ya mboten kula duduh-duduhne, Pak. Lah, Weh, lah. lho, kebanggaan lho, Le. Wong niku padha karo tuku HP. Nggih. Tuku HP ki fungsionalnya dengan apa yang menjadi kebutuhan itu perbedaannya banyak, Pak. Kebutuhannya HP ki hanya 15%. Nggih. Tapi non sewu. Iya. Beban Fungsional. moral non sewu paribasane duduh nih kuwi 85%. Wow. Saiki akeh wong tuku iPad apa sih? iPad.
iPhone. Iya, iya. iPhone iki goblok ngono ya. iPad sing layare opo? iPhone. Nah, iPhone sing anyar cilik. Padahal mek gunane mek WA karo telepon. Kuwi meng hanya 10%. Ning pamere 90%. Ya ora? Ya bener Lho, kok iya. yo larang kok. Lho iya, sing diduduhne kan pamere, dudu fungsine. Betul. Iki nun sewu lho. Iki omong-omongan lho. Kondene kaya Pak Trisno. Kaya Pak Trisno ya ngono kuwi. Pripun, Mas? Wayange kita ngibur. Nek asing duduhne anak-anake pangkat, Pak. Lambemu kowe. Iki pancen niate Pak Sutresno ki syukuran. Ngene lho, Mas. Mergo mbiyen ate. Sik tak tekoni. Oh piye? Syukuran ki sing piye? Wong Ya. syukur ki sing piye? Yang sudah diberi kenikmatan. Syukur itu ya bersyukur mengarsane Gusti Allah, apa yang menjadi niatnya sudah terkabul. Nah, kuwi salah, Pak. Lho, bocah ki jane kowe ki medion iki jane agama lho. Sik, nun sewu. Awake dhewe iki Oke. ngarep langgar masjid lho. Syukur ki piye? Ya kuwi mau mensyukuri nikmate Sing wis diparingi. kesehatan. Sing wis diparingi lho. Heeh. Nah, kuwi salah, Pak. Tak duduhi sampean. Wah, bocah ki piye to iki? Mas Eko. Sampean ki ilmune kurang jero. Lho. Lah kuwi pendidikane mepet S1 kok. S1 nun sewu. Pendidikan latar belakang pendidikan itu boleh tinggi, tapi SDM IQ itu nun sewu. Iku bisa dipertaruhkan. Ya ora? Aku Lho iya. Loh, Saya tak urus ya Mas, benar Mas. Bersyukur kok iso Bersyukur tak mongi, Pak. sesuatu yang sudah kita terima itu kita syukuri. Loh, kuwi berarti sampean ki lek nampa mbok syukuri, ning ora mbok tampa kowe mbok ketuni. Lah lek ngono lek manut sampean syukur ki apa? Syukur kuwi nun sewu. Syukur itu bukan mensyukuri apa yang telah kita dapatkan, tapi kita harus mencari apa yang harus kita syukuri. loh. Ora nutut sampean. Enggak nutut. Kok ndak teko to? Ora teko iki. Ora teko wong kono panganane nek suntung jati kok. Loh. Nek sampean iki beda. Nah, lho, rungokno niki, Pak. Syukur itu bukan mensyukuri apa yang telah kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang harus kita syukuri. Mudeng ora? Apa yang harus Mudeng ora? mencak sik to kan. Mudeng ora? Aku ki yo mikir lho. Nah, berarti sampean ki nun sewu, kurang jenius sampean. Wong kata-katamu pancen yo gedhingne kok. Lho, ora getingne. Umume ki ngono. Iki sastra. Sampean melu. Ya salah meneh. Syukur itu bukan mensyukuri apa yang kita dapatkan. Kesing ngeten. Awak dhewe mensyukuri apa yang telah kita dapatkan. Kuwi nek ade nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, diparingi kuwi disyukuri. Ning ora mbok paringi, ora diwehi karo Gusti Allah, iki mesti mbok paido. Ya ora? Mesti ngomong Gusti Allah ki ora adil, ya ora? Ayo. Tapi lek awake dhewe mencari apa yang harus kita syukuri. Iki paribasane awake dhewe sik duwe urip, sik duwe sehat, sik duwe iso mangan pecel enak, sik duwe olehi mangan daging, sik diolehi mangan santen. Iku patut disyukuri sing ngono kuwi, Pak. Wong goleki sing Goleki sing disyukuri. Ya ya alon. Ya ora? Iya ya. Ngono kok menteleng-menteleng. Yo iki tak omong jenengan. Ning nek sampean ngelone Pak Sutresno aku ki ndak trimo. Aku ya anakku dadi ora tak pamerne kok, Pak. Lah anakku ki dadi apa? Pak Tres Loh, anakku loro-lorone, Pak. Dadi AL. Aku yo ora wayangan yo ora syukuran. Masya Allah. Angkatan Angkatan laut. Anggota ludruk. Lah. Somo Pak Sutres ki ora pamer le. Ning Pak Sutres kuwi ya to. Apa kuwi syukur ning ngarsane Gusti duweni sedya. Ngene iki lho jenenge Nah, iki sing patut diacungi jempol ngene iki kaya Pak Sutresno. Ini mencari apa yang harus kita syukuri. Lah iya. Kaya Pak Sutresno. panjenengane iki ya bangga no. Anak iso ngungkuli bapak. Jadi cita-citane wong tua lek iso anak ki ngungkulono bapak. Oh, taruna ngungkuli bapak. Taruna ngungkuli wong tuwa. Aku golekno wong sing nggih kata-kata kuwi yak tapakne lambene. Loh, kok salah nek. Kuwi tetembungan Kuwi cita-citane wong tuwa lho, sing Mas. wis dirakit lho, Mas. Kuwi tembunge wong kuno biyen. Taruna kudu bisa Ngungkuli wong tuwa. burung mesti Pak, kuwi Pak. Kuwi salah kata-kata kuwi. Udah, bocah ki sampean sekelas Jawa apa ndak? Jawa. Iki kata-kata mutiara dari Tapi kata-kata kira bener. Sabar, Mas, sabar. Sama tak omong Pak Eko. Mulane jajal padane ibu-ibu, bapak-bapak ning omah, lek iso ki taruna ngungkulono wong tuwa. Oke, Nah, iya. saiki adu argumen. Ya, Taruna nguli wong tuwa. kita berbicara bahwasanya dunia itu paradok. Apa kuwi paradok? Waduh. Ngene kok jadi dalang iki. Lho, paradok ki ndelok karek paradok pitik Jawa apa? Kera muda kok diomongi. Dunia itu ada dua, Pak.
Ana awan, ana bengi, ana apik, ana ala, ana isu, ana sore paribasane ngono lho. Saiki lek awake dhewe ngomong taruna ngungkuli bapa. Oke, kita berbicara positif. Bapake dadi satpam. Muga-muga anake sok ben bisa ngungkuli bapake dadi polisi. Ya ora? Iya, aku jeneng cita-cita. Cita-cita. Bapake paribasan dadi petani. Sok ben anake dadi pemborong taruna ngungkuli bapa. Insinyur pertanian. Ora masalah. Kita berbicara positif. Tapi kabeh iki donya ki nek positif nek negatif. Umpama bapake maling ngono. Sampe ape ndonga taruna ngungkuli bapa. Le, bapak iki sedina iso maling TV papat. Kowe sok ben kudu bisa ngungkuli bapak maling kulkas 8. Ya ora? Ngungkuli bapake. Dadi maling. Kuwi wong lanang, Pak. Saiki gak goleki wong wedok. Delalah wong wedok iki nun sewu ibuke iki rondo nyambut gawe dadi open BO. Apa kuwi? Open BO. Lah ya apa neh kuwi? Micet. Micet ki nek tiba kae terus getiyen rada micet sithik. Kuwi micet. Micet ki nun sewu bocah nakal. Oh, no. Mosok arepe nuturi anake wedok, sok ben kowe bisa ngungkuli ibu le. Nduk, ibu sedina iso ngladeni wong lanang 3. Terus kowe sok ben kudu ngungkuli ibu ngladeni wong lanang 9. Apa ya ngono? Salah, Pak. Tapi ya enek wong wedok ngladeni sedina 10 enek. Soho. Lho kuwi brongos ning kene iki. Kuwi 10 kolu lho kuwi. Lho kuwi beda. Donga ki sing bener salah. Saya tahu berarti taruna ngungkuli bapa kata-kata salah. Sing bener ki muga-muga anak bisa bekti lan migunani trumpape nungsa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Wis kuwi tok. Alhamdulillah. Kuwi lho. Ngono Pak Eko. Tetembungan ngono sampean iki. Ya ora? Iya ya, Su. Wong aku bingung rasane awakmu sembarang omongan kurang. Tapi bener apa ora omongan? Bener. Lah nggih. Neng kata-kata bijak itu sudah ada sejak dulu. Sejak dulu tapi untuk zaman sekarang eranya sudah beda Pak Eko. Maksudnya Mas Kluthuknu ngeten Pak Eko, nek didik anak kanthi bener, sok iso-isane anak panjenengan ki dadi wong. Apa maune dadi kethek? Dadi wong ki tegese ningrat ngono lho. Saiki lho sewu, anake Pak Supri pinten? Putrane 3. Nah. 3 dadi napa? Loh, Angkatan ada yang darat, angkatan terus laut. angkatan udara, Terus Brimob. iki prinsip hidup yang salah. Loh, piye nek bocah iki? Wong awake dhewe ditimbali rene iki. Aku sama bapak ki telepon-teleponan kok Kalimantan iki ora karo-karuan. Iki mengko calone awakmu ora dibayar iki lho. Ora masalah, tapi saya berbicara realita dalam kehidupan. Iki nek ngomong sing apik Mas. Wong ki gawe tatanan. Loh, oke. Berbicaralah dan berbahasalah yang sesuai dengan keadaan yang benar. Loh, saya berbicara realita. Coba jelaske. Oh, kok ndak bener kuwi piye? Ayo jelaske. Aku ora melu-melu ki soalé wis lunas. Aku wis lunas. Iki tak gowo lunas. Ayo omong, salah urusanmu dudu urusanmu. Saya iki sponsornya Avanza barang begini. Oh no. Ayo. Ngene, Pak. Dan asem. Itu sing ngesahi to kae ngono. Aja ngene, aku ngene ndak iso. Pak sapa ini, Pak? Pak Sutresno. Pak Sutresno itu memanajemen dalam keluarga. Iki nun saya lho. Ini prinsip hidup saya. Tak baleni Mas. Pak Sutresno iki putrane 3, siji angkatan darat, angkatan udara dan Brimob. Kuwi kok salahne? Terus jabarno jejak. Ngene. Anak yen iso. Terus kuwi aja dipinterne kabeh. Lho. Wis iki. Nguduna kowe. Iki syuting YouTube sak menombane lambemu ora Iki tak dunyo krungu lho kowe iki. Kowe iki cepak. Mas Eko biyen iso lenggah dadi dalang mergo leh natah bapake. Sinden-sinden iso dadi sinden. Leh nata ibune diparingi ilmu dipinterke. Yoga-yoga isone apik leh nabuh ya diparingi ilmu karo guru-gurune. Lah kowe anak ora itu dipinterke ngopo? Tamu iki. Lho. Iki mumpung di syuting jadi ini akan menjadi edukasi dalam kehidupan manajemen rumah tangga. Saiki bahaya lho, omong sithik salah piran lho kowe. Ora masalah. Iki tapi gagasan omonganku. Lho. Tahu tak gagas malah njluntruh nih. Sik to, anak kok ndak oleh dipinterne iki piye to? Anak ki paribasane yen anakmu 3 utawa 4 utawa 5. Nggih. Kuwi oke kudu mbok goblokne siji. Aku gak setuju Pak ini. Pak Tris ki wis angen-angen kaya mbok lho. Kok anak digobloke tujuane itu apa? Ngono lho. Ngene. Ngene bener. Kowe kakak ngene tak culne kami tua lho kowe. Ayo. Kuwi to ora tua. Ayo jadi.
anak. Gini, kita harus berpikir jangka panjang, jangan jangka pendek. Tembunge monco Long term karo short term. Kuwi bahasa akademik kuwi. oh jangka panjang sama jangka pendek. Jangka panjang itu long term, jangka pendek itu short term. Lho, iki lho Pak, ngerti ra? Sotrem ki nek nggon kene iki Pendowo ki enek sing jenenge sotrem, Kuwi sekutrem. kuwi sengkuni. Kene, jajali Oke. jelaske. Iki serius ora guyon. Serius. Pak Sutrisno izin nggih, Pak? Ini akan Izin, Pak. menjadi edukasi dalam manajemen kehidupan rumah tangga. Kosek kok digobloke piye tujuane? Jelaske. Anak iki kudu digoblokne siji. Mikir cejakno ben jelas. Anak iki Nah. kudu digoblokne siji. Mbok gobloke tujuane Karena piye? kita berpikirnya long term, jangka panjang. Jangka panjang. 30 tahun yang akan datang, 35 tahun yang akan datang, umur awake dhewe iki suwe tuwek, Pak. Lek anake dhewe iki telu pinter kabeh. Contohnya kaya Pak Sutrisno. Nggih. Sitok tugas ning Ning Kalimantan, Jakarta, sitok ning Kalimantan. tugas ning Sumatera, Sitok Ternate, Bandung, karo Palangkaraya. Palangkaraya. Lah kuwi. Iki awake dhewe iki no Pak Sutrisno iki sok ben. Nggih. Yen wis sepuh Nggih. ning omah, paribasane orang tuh semakin tua itu fisik semakin berkurang. Menurun. Jukuk maem ra nek sing jukuk nih. Ah, terus. Ya ora? Nggih, nggih. Bakso loro lek, bakso. Wis kebene bakulan lah. Kuping yang gragas ya Pak Koso. Terus wis anu Anak ki lek pinter kabeh, sitok ning Bandung, sitok ning Amane. Pangkalaraya, sitok ning Ternate. Ternate. Pama anakku Anakmu pakar raya. Contoh yo salah lu kok. Ngumi palaka raya Dengan pakar bakso raya. tidak ya. heeh. Wes Pak, anak kritik. telu-telunen Anak kritik ya? Aja nek Pak Trisno, anak kritik ya? anak didik. Anakmu udah pinter kabeh. Nggih. Ya toh? Nggih. Sitok tugas ning Jakarta. Nggih. Sitok ning Semarang. Betul. Sitok ning Surabaya. Nggih. Lah kowe sok ben ki 30 tahun ki umurmu 75 tahun. Alhamdulillah. Fisik berkurang, nun saya kowe mlaku wis tumuk-tumuk. Ya ora? Buyuten. Buyuten ning omah ra nek sapa-sapa. Lah kowe iki ning jeding, Tapi bojoku enek ya. ya bojomu wis tuwek. Oh iya. Wis lemah-lemah tok kembang amben. Kita tonton dasmu iku. Wah, dongake iki mbok sing apik. Apa iso kembang apik mbangah nom. Lah aku ning jeding, Iya, iya. ning jeding pas nguyuh Goleki. pleset. Iya. Ora nek sing nulungi bongko. Mergo anakku ning luar. Ning luar mulo kabeh. Oh iya. Ya ora? Nggih. Lho iya. Iki realita. Mergo pinter kabeh. Pinter kabeh. Ora ditunggu. Ora tunggoni wong anak-anake. Loh, loh. Ya Lah ora? nek sampean Lho, lah anakku tak goblokne siji, Pak. Dadi sampean aku wis tuwek mangan le aku mangan enek sing jukukne, ning jeding enek sing ngeterne, Terus? pengin apa enek sing nukokne. Lho, mergo Enek sing goblok siji. Anakmu telu. Sing Telu. sing siji Ning umpamane ning Jakarta. Sing sijine ning Semarang. Semarang. Sing pinter, sing goblok ning omah. ndak kok pinter ning. Ora tak pinter nih, ben kopeni aku. lah, kamu kok wong goblok iki pikirane mulah malih. Lah nek kowe tuwek terus ora diopeni, sugihmu ora umum, terus anakmu mengajak warisanmu tok dipek sugihe, terus kowe arep piye njajal? Lho, carane lho wong tuwek cerdas kok. Lah kok apa? Sak durunge mati warisan didol kabeh. Lho, Ade kontrak. iki capek kok iki. Kowe rumah sangu. Ya ora ngono kuwi. Bojomu wis kembang amben. Mangsamu. Papunten Pak Eko. Wong Lho, jenenge omongane wong ora genah. wong kuwi nek tembunge apik ya apik, tembunge ala ya ala. Kan tapi anu, Iki sing diarani ngentekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat iki. Nggih, nggih. Ngeten. Mula ya kudu ngerti. Wong jenenge Pak Trisno, nuwun sewu, Pak. Heeh. Bapak Sutrisno. Sutrisno jajal. Itu kan ada beberapa suku kata. Sutrisno. Tresno, tiga. Ngono lho. Umpamane su. Su itu adalah sungguh-sungguh beliau untuk mempunyai prinsip mencerdaskan anak-anaknya. Ya. Mula wiwit alit nganti tumakane ageng dipun tasaken ngantos sakmenika lenggah wonten jajaran TNI Polri. dintasnya wis mateng koyo dintas. Ini lho. Niki Pak Su Tres. Tres ki pun ngandhake yen tegesipun bapakno tidak membeda-bedakan anak siji, anak loro lan anak sing pungkasan. Telu. Tresnane tulus lahir tuwin batin. Iya. Niki Pak. No. Non kon nata masa depan. Terbukti tiga-tiga anaknya dengan penataan konsep keluarga yang baik akhirnya mendapatkan buah hasil yang membahagiakan. Kuwi lho Mas. Ngene iki jenenge awake dhewe iki Ngono. konsisten. Kuwi lho. Kowe mari mai dodok. Jajal saiki lek Pak Sutresno wis dionjaki iki Bu Nyunarsi onjakno. Oh,
unceki. Lho. Lek Pak Sutres wis iki. Bapak ki lak wis tak artikan. Ah. Maksudku tak unceki asmane. Lah saiki ibu kae uncek ana. Ditonyo Pak Sutresno. Dioncek Maksudnya ki jerone Bu bocah ki Yunarsi ngopo ngono lho. Jerone Bu Yunarsi usus. Kowe iki jan ngene iki ndang cacek ngono lho. Cek ta. Kabeh iki nggih durasi. Iya. Sunarsi. Wis kok Nyu kok su nyu. Oh, NYU. nyu ki nyuwun. Ya. Nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah. lambene nek muni nyu ya. Jajal waduh nyu ki apa ya? Nyu ki. Lah iki lho nyu iki lho. Sing enake nyu. Nyu tok nyu ngono. Tak ido ni raimu. Nyuwun ki lho. Tanganmu pesing ya. Iki jenenge nyungir iki. Nyu menika nyuwun Pak Eko. Nggih. Nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mugi-mugi Pak Sutresno sakeluarga menika pinaringan gesang ingkang gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan ping Amin papat. alhamdulillah. Nyune sak ngono kene. Nggih. Nar Narimo Masyaallah. Bu Nardi. Bu Yunarsi. Bu Sunarti menika narimo diblonjo Pak Sutresno pira-pira wae tetep nrimo. Ini sebagai ibu rumah tangga yang hebat bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Iya. Bapak kuwi kon bupak, ibu itu pengabdiannya tetap menjadi babu. Paribasan Lo ngopeni lho terus. ya ngopeni terus. Si. Siki siap dan tanggap. Loh, edan. Sadurunge bapak nyuwun ibu wis siap. Sadurunge anak nyuwun ibu wis siap. Dadi ibu ki paribasane selalu menyiapkan apa yang menjadi kebutuhan rumah tangga. Prioritas utama. Prioritas utama. Loh, iki lho Pak, niki cerdas Pak ngono. Loh. Lah, ngono. Lah unan-unan ngene iki demen aku. Loh. Ora nyanggah kaya sing mangun iki. Lho Kula niki niku sing apa wae dadi donga Pak? Kula niku Apa dadi donga nek Mas kula niki? Umpamane. Kula Pak Sutresno dipun lenggaken wayangipun sisih kilen, undangan sisih wetan. Nyapa kok wayangi sebabe ning kulon? mergo tengahé dalan. Kowe iki lak nggon paseman ngono lho, Ya ora. mah ra cukup. Ngono. Paseman kulon ki kepiye? Kulon ki tegese kulon. Kulon. Nggih. Apa iki? Kulon ki Kulon ki saka tembung lumakwa kanthi alon-alon. Nah, kuwi lho. Tegese ana wong Jawa sing arani gliak-gliak waton kecandak, glemat-glemet waton slamet, Sareh-sareh. waton pikoleh. Lah, jerbasuki. Mawa beya, Tuturi. handayani, Maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang Pembayar yo ora ngono kuwi. saya mulo. Ngene iki lho, wong Indonesia ngene. Nggih. Jawa ki hebate kaya ngene. Elok-elok. Awak dhewe iki bersyukur kaya ngopo. Amin amin. Iki Iran, Israel, iki rasa turu lho iki. Ngopo? Lho perang. Awak dhewe iso ndelok wayang, iso hiburan. Amin amin. Ya ora? Iso bahagia. Bersyukur kaya ngene lho. Bahagiane awake dhewe. Malah pone dek iki Indonesia menang, Lah kuwi. timnasnya menang. Alhamdulillah. Mbah Siti wis ning kene dek iki. Wasit mbahmu kiper iku iso mangsane. Nggih Mas, Kula awake ngeten iki, Pak. Pripun? Bumbune Pak Sutris ingkang dipun suwun sing penting budaya agama selaras menjadi satu. Dadi niki enten edukasi dan tontonan ada tuntunan. Nah, Ngoten lho, Pak. Ngono lho. Enten. Kamu Apa Nyapa neh? kowe? Nyapa neh? Apa neh? tanggapan lagi bengi iki kok nyekumus ya. Wong yo Pak. Pembaruan tak gondrong. Sing resik aja gondrong-gondrong. Mas Eko ki pangapunten tirakat, Mas. Tirakat apa panjenengan sing dipangan. Ora ngerti jawane. Wong yo poso iki seniman ki aja susah, Pak. Lho, Wong iki kaya aku lho. Aku ki seniman malah poso iki malah sukses aku. masyaallah usahamu kok enek. Omset ku sedina ya 500.000, Pak. Weh, Masyaallah. lumayan. Saestu Pak Loh. ngarep omahku sakniki bakul jajan niki. Jajan, kolak, roti, aku tak dol. Pak. Hebat. Kaur sampean. Kulaan ning ndi, Mas? Ora kulaan. Loh, lah kuwi setoran kok. Ya ora. Loh, lah jajan sing mbok dol kae. Jam 3 golek takjil wis tak dol kae. Oh, nek kene tajil pikir dalan. Oh ya Ya ukil ya. Nek. Kersanipun Abdul, Nggih. Bapak kasuwun tindak mriki. Nyapa kok tidak riki? Loh, katitik ini bukti syukur beliau dan menjadi momentum yang bahagia. Ngomong kamu dan momentum. Momentum Saiki ini. saiki wis ngomong momentum lho. Lah parahe aku tuh bojoku Mbak Amin. Tak tonyo nih. Kesanipun jangkep nggih. Monggo Pak Stres. Menawi Suwun kepareng berkebun. jenengan ya jam aktivitas. Monggo Pak Tris. Saripet Ibu, apa putra?
Monggo Bu. Nyuwun nase. Monggo Bu. Ewangna Mas Putu. Mas. Mikir dong. Ngene iki lho. Ngene iki wis ketok bedane ngene iki lho. Piye? Prinsipmu piye? Manten anyar karo manten lawas ngene iki. Pripun Piye? Mas Putu? Manten anyar iki mesti ngalor ngidul digandeng. Nggih. Nek manten lawas ngene iki, nunjuk sing wedok munggah karepmu karepmu. Mas. Ya ting iki sampean. Ngene iki sampean iki kudune ya digandeng, ditata ben garwane iki Mas. ora kepleset, Ibu. malah nrutus dhewe. Ibu Kok itu- malah nyenen. Ngapunten. Lho kula niku lho sing kula pegel lho Pak Eko. Wong ki aja beda-bedane manten anyar karo lawas. Lah pancen anyar piye, Mas? Lho Mas, ngalor ngidul digandeng paribasane nek dalan lunyune dicekeli nduk ben ora kepleset piye. Lek lawas ngene iki munggah undang-undang kan dalan lunyu wis dhewe nyerintil. Bareng roh wong ayu-ayu ngene sing wedok tinggal blangga. Kowe iki kok maido. Uripmu iki gumantung saka panjenengane Pak Sutrisno. Tapi lek salah ya tak omongi. Arep salah nek sing kagungan kersa iki nyapa mbok paido ki ngopo? Ha nek sampean ki rumangsa duwe ati sing apik, mbok ibu diek. Ya wis lho. Matamu yo tak gandeng lho. Tulungi. Tulungi lho. Pangapunten Pak Tris. Ngene Anu iki, tadi bojone. menghadap ke wetan mawon. Ibu Nek pangapunten. ditulungi apa piye ora nrutus dhewe. Contongmu iso meneng ra. Baru sinden ayu-ayu lali karo bojone. Wong lek maido ae. Ibu ini piyayunya enggak sombong, bapak yang enggak sombong. Nyapa to nek iso mlampah piyambak dadak digandeng ngopo? Ya tapi disoting ben ketok mesra piye. Lah nek berarti kuwi lak pencitraan, ora saka niat kelebi ae. Oh. Wong ki ngene iki ora sombong, tindak-tindak dhewe rumangsa. Ora kudu raketi kudu anu lho, Mas. Kaya kowe ning ndi mbok gandeng, ning ndi mbok gandeng Lho bojomu. iya tak gandeng tak utacul iki Mas nyolong apa-apa bojoku. Ora sembrono. Monggo pangapunten Pak Tris, mboten ngirangi raos hormat subasita sopan santun kula ngaturi panjenengan tindak. Namung nyuwun wedal sabda sak kecap napa rong kecap saking panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur suwun dumateng sedherek sedaya Amin. ingkang hadir wonten dalem kula, mbok pilih wonten kelepatan tingkah laku kula sak keluarga nyuwun gonge pangasami. Alhamdulillah amin. Nggih Pak Tris. Mbok bilih sampun mekaten kemawon. Wonten mawon. Alhamdulillah Ibu badhe nambahi numpangi pangandikanipun Bapak. Aja ditumpangi, aja ditumpangi. Lah. Aja ditumpangi. Maksudnya ngendikan lho, kok aja ditumpangi. Aja ditumpangi. Bapak badhe ngersakaken menapa? Sinden. Tali asih menapa? Menika Tembang. mumpung Pak Loh, Eko. niki Lah nggih, Pak Eko Pak sampun Tris. ngat- Niki kok mboten dipun Pak Ya ora Eko- no. Pak Sutris menika suatu surprise Nah. bahwasanya nimbali menika nyatane kan raudan. Lah iya, Nyeluk- sebabnya Mas. Nyeluk sinden gluduk kuwi. Kowe yo ngawur. Iki ora kok sinden gluduk. Iki pengusaha kenok. jumeneng jeng. Piye to sampeyan ditelepon ibu ditelepon Pak Sutrisno. Bu Yuni. Kowe iki yo ngono. Tidak Nek- disemprot. Enek Tidak bap- disemprot minyak bap- wangi biasane iki nduk semprot baygon ngono ta. Iso. Beh. Ayo kene, Dik. Ayo Dik, enggal ngadeka. Ndang rene ndang nyedak. Wong ayu kowe tak toto. Ora susah rono-rono, ora usah rono-rono. Lenggah bareng karo Pak Sutrisno. Ngapunten ampun cemburu niki padha lanange. Masalah kok gudi men. Ora lho. Bapak iki lho. Pak Tris iki lho wong diambung banci kok dipapakne. Kaya-kaya iki wis Dulur. berharap ngono. Dulur, Tapi dulur. keluarga Keluarga memang, Pak. besar. Yo, dalem. Dalam kayu. Bapak ki wis nganggep aku anak dhewe, Mas. Iya, pancen. Aku nek pupuk ki ya dikeloni bapak. Alah modelmu kayak kura-kura. Bangsane. Pangapunten Bu Yu. Monggo, Bu.
Ngoten nggih. Wah, Sawetawis kamu coklat kayak bekecot. pasrah dumateng kula kalian Mas Pluto kalian Nduk Manu. Nggih, sembah nuwun sanget Pak Tris. Mugi cinatet ngamal jariah panjenengan pikantuk piwales saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah keluarga ageng cinaketna kabagyan kamulyan saha katentreman Amin, amin, Allahumma. amin. Amin. Mbah nuwun Pak Tris, mbah nuwun Pak Tris, mbah nuwun. Bu, sembah nuwun sanget, mbah nuwun sanget. Bapak. Oh, ngagemik Pak, tembangipun napa? Kula nyuwun gubuk asmara. Oh, nggih, siap. Nggih, Dipun Manu, Mbak Manu. dipun tembangaken Ya, Mbak. Oh, Mbak Manu. Mbak Manu. Nggih, Pak Tris. Alhamdulillah. Nggih anu Pak. Putranipun lak pun rembakan dinten pun dados ndang telepon. Timbang sak kedisian liyane. Susah. Nggih. Sim, Mas Sim, nanti kabari Sim, kancane Sim. Sehat selalu nih, Bro. Sehat. Mau tak repot-repot kok, Pak. Nggih. Yo, masyaallah. Bu, Ndin, Bu sekedap Bapak niku tinggal nyangoni wong ayu lho, Pak. Sampeyan iki nyapa to nyangoni yo iki jenenge sedekah, Mas. Lah iya sedekah ki nyangoni kan tegese sedekah. Piyayi iki ora lokak saya kebak, ora mutah saya wutuh. Ngono. Nggih. Matur nuwun, matur. Nggih. Pak E, Pak Tris makasih, Bu, Mbak Nuwun, Mas. Ibu. Dalem. Aku urung iki. Awakmu ya ning dhewe mengko. Pak Bapak Trisno wis iki wis bisi aku, Mbak Manung engko wae iki insyaallah nyuwun nomor rekening. Oh, ngoten, Mas. Ya, Rekening apa, Mas? listrik. rekening listrik. Apa disitokmu? Oh iya. Alhamdulillah. Ngatos-ngatos, Bu. Nggih, Bu, Banun Ibu, Pak Tamu E. hutanipun gubuk ka Gubuk Asmara. Asmara. Nggih. Dipun bawani, bawani Mbak. Ya. Bo. Wis. Ayo aku gandringen, Mas. Aku suwi ra mbok gandring. Pak gandring cengelmu ya. Gandrung. Ya digandrung sing Lah nek kabeh. gandrung ki lak lanang karo wedok. Oh, iya, Lah iya. nek awake dhewe lanang padha lanang kuwi digandring. Oh iya, padha karo narite. Panjen gandringmu cilik. Ketinggane sapa? Anggonku. Ya ketara wong wis bola-bali. Kok ya. Ya. Nanu. Nanu. Ayo Kang Mas. Kowe iki barat wayang diajeng pergiwa gawaku diajeng. Boh. Ya jeng. Nah, ngono. Terus bawa Ya anu. jeng Sugriwo. Pergiwa sugiwa kethek kok iso. Ben ra apa-apa ketek ritak ya Mas. Penting kena tinggi ya Mas. Ya ampun. Ah, iki senengane jipe. Masa jipe senengane banci. Ora yo ngono kuwi. Ya. Aja be, belajaran ya bener. Belajaran karo banci wae. Ora risiko. Ora resiko. Engko nek wis pinter lagi rapi wedok ya Mas. Bawa saya. Iya sayang, kamu dulu dong. Kamu dong. Oh. Aku apa kamu? Kamu. Saya? Iya. Oh. Gila nih. Jijik sih. Lungokke. Suara lanang apa wedok? Wedok cahayu. Yes. No. Kok suwi mentono? Biasa kompresore rung munggah. Oh. Nek kene kompresore munggah metu anine. Sapi lah. Tak rungone jok mau kok. Tak kira ki mikir apa lah kok mikir tindingan iki tak kira. Sak pinten, Mas? Ditono nek wis pira? Enone. Ya. Eno. Gubuk asmara. Ya. Ruwane kuwi lho, tak cubles. Istimewa lek suarane. Jajeng karan kon. Kurang gedhi no suaramu ki kaya anu ngono lho sing wibawa. Dekno, Mas. Diajeng garwanipun Kakang Nah, diajeng Mas kritik. kanjing ngono kuwi. Kaya Joko Kendeng ya. Belan mata. Nenonane.
lingsem yen kemutan. Iya, taruhane. Kemutan ki maksud kelingan lho. Taruhane kelingan lingsem yang kemutan. Lingsam yen kemutan. Kowe tak pikir, barang sing tembang awakmu aku kelingan lingsem yang kemutan gila kok. Terus no diajak. Manohara tak sawang-sawang kaya Lydia Kandau. Wah, alah. Ayo Allah jenengan koyo tuh. Iki malah kaya Lydia Kandang kok. Iki ketoke wayu kene payuh kene gudeg to. Astagfirullah. Sing tau roh, sing tau roh. Wis tau ngicipi kok, Mas. Saiki ta wis rada resik operasi. Bakso loro lek. Wis ngen wis. Lelampahan kangka Wah, jan kita Ya ki kok jebret kabeh. Kaya alon-alon to, Mas. Keringetmu ki lho aku kok sakne sampean kok. Aku lek ora tresno karo kowe iki ora mungkin tak ngene. Saestu Kang Mas. Tenan Cahyu. Ngono kuwi ya dirangkul Tahu, pindho. tahu lali ya. Aku ora ngerti tisu ngene iki ta. Sing tak ngerti tisu magic. Jo layak cangkemku ketat kabeh. Oh, tahu kowe, tahu kowe. Tahu kowe, tahu. Ngono kuwi nek nggon kene lak ya ana Rama Sinta. Nggih. Dewa ya karo Dewi ya lumrahe kaya sarimbit ngono. Sarimbit ngene. Nah, ngono ben ketok. Nah, ayo mlaku timak timi. tresna tulus nadyan ning gubuk Jan ya ampun. Aku yen ngomong gubuk asmara kelingan nalika sliramu karo aku pacaran nang sawah. Ning tengah gubuk. Terus bar kuwi ana Udan deres. Lah kok awakmu kesabar bledek. kok iso kaya kok ya. Benake diaturke sik. Gubuk asmara. aku kelingan gubuk ae biyen
kawibawane Kyai Putri kuwi dijogo. Piye to, Mas? Ora kok Mau wis tak kondangne sampean iki tras saka Surakarta. nah ngono. Surakarta apa trah baru klinting kok. Ora kok terus ngono Malah kuwi. nyuwut Malah gong suwuk-wuwuk. Niki saking penake musike. Lah musik enak ki wong wedok. Saking kompake grup. Kok pakai musiknya piye bareng anu kowe jedak-jedit kira aku iki tarangan piye. Ya terus. Wong wedok ki ora perlu agresif, alus, lemah gemulai ngene wong Malah. lanang wis Oh, ngono. ora kudu terus arogan ngono kuwi. Malah Iki lho rungokno Mas Klitik lho. Awakmu lho. Wong wedok ki kudu alus lemah gemuleh loro ngentekne omah. Nego kaya mentok ape gendok. Jajali kon dhuwur mengesor ngono. Ora kudu ngono. Lenggat lenggut penak ngono lho. Meneng bae ngene ya. Obat ngono. Cawatan. Apa kok cawetan. Sing bener ki sempakan. Aku ki Lah ngrasane piye to lagune piye? Budulmu Kowe iki iki sing ngripta lagu Nah. ki yen mirengke ya melu seneng Nah. ya saire kuwi bener. Lah Ora piye to Mas sing bener? ngapret. Caketan kok iso. Ayo jajal. Lah trocoan kok ceritane kok. Mangsane. Ayo alon wong wedok ki sukune sing apik, ora ngono kuwi. Nah, Wah, wong wedok sikile nek jalule lagi. Pitik jago kok. Dhek ngapal kaken sila. Nah. Sakjane Nah, ngono lho. Terus. Nah, terus ngono kuwi. Sampan kuwi kon joget ora kon dadi pawang ula luwuk. Kok iso luwuk iki lho. Lah kok nangis. Pengerti ora Mas? Jajal. Ya, jajali. Cakatan. Tung. Krungu ora? ada tanelun Kaya dirungokne. saya Ketok iki. Piye, Mas? Enek suarane. Apa, Mas? Pek pek. Ngawur ae ora. Wong wis Ketoke taline medhot. dek iki wis ora enek sing muni wis operasi yo. Operasi apa? Operasi zebra apa? Ayo nduk, jajal lah. Jajal bangun nek ndak apik nduk ya. Ning sing Arep ngrungokne ya. Heh? Arep sampean ngrungokne. Aku kok nek ngrungokne ketagihan. Tak omongi. Iki penasaran. Jajal kok rungokno kok. Pak Eko pengen ngrungokne. Monggo kene. Monggo kene wis krungu mak. sajane Tahu lho ngono kuwi. Gak aku ra crita. Yo, terus no. Lah kok taline ucul Tahu kae. aku ngono kuwi melu campur sari iki to. Gak rangkepan, kudu nggae teyet. Gak rangkepan. Caketan. Lah kok drodol. Karena ciloko ya. Yo sampean rangkepan ndak yo? Rangkepan Bapak. Mosok to? Nggih pripun? Wis Ndra. Tenan to iki? Lho ora jeruk ten piye to? Oh iki. Estu lho. Rangkepan. Ora rangkepan. Ojek iki disiplin, Mas. Rangkepan. Disiplin. Iki nggih soal bal-balan barang digawe. Oh niki teles. Ora rangkepan yo licet. Yo, Teko ndi? Teko catetan. catetono. Kok gemarang. catatan sajroning ati ada tanelun saya Kowe iki kurang energik, Dok. Hah? Endingnya energik, kamu harus energik. Nene nonone lah ngono. Coba. Sampean jajal, yuk Mas. Yuk endinge. Nene nonone coba ayo. Oke. Kurang energik, Dok. Kurang energik, Dok. Rock kurang energi, kurang energi. Gah.
Barang melakukan mah kayak maling duber masa. Sampun Pak Eko. Matur sembah nuwun Jeng Mano. Ya. Siji capek lho Mas iki apa rumah sampe. Yo lek lulus-lulusan opo enak wong dandan ngene kok kono. Lah, iya. Bocah Aku bocah ki kuwi metem sregepe enom lho, ramu, Mas. Mas. Kuwi rias manten yo iya. Piye to kuwi? Iki Rias rias manten manten. yo, bakul opor yo iya. Bos campur sari, Dek ini malah- sinden wayang, terus menek klopo, borong pelem. Nah, kuwi dek iki Daud. Terus ya Mas. Nggih, nggih. Sareh-sareh waton pikuleh. Cap. Puri rakna, puri rakna. Kene Dok, kene Dok, kene Dok, kene Dok. Ya, ya, ya. Padha nelongso. Zaman rekoso, urip pancen tangan kudu ra usah ngomel. Nyambut gawe karo seneng. Yen ditongkong yo sing Mia, Mia. Mi, mi. Mia, Mia. Iki sarene eneng Mas Didik, eneng Mas Pluto. Nggih. Ya tak golek gandeng Loh, nggih, Pak. Mia karo Berdua. Puri. Anu Dek, kamu sama Om Klutuk aja. Oh. Nah, Dek Puri sama Om Wis Klitik. pokoknya sama sing gelem karo aku, ora masalah. Wong aku iki bebas. Wah, Ya. oh, awakmu alron no apa-apa Iya, iso. no. Coba kono. Ya. Ya. Loh, kok nurutus aja iki? Kita ayu kopok lho ya. Lah kowe Mbok iki nek wong ora- lanang ora kajen wiri-wiri ya nuwun sewu piye ngono iki masamu kok. Loh, Marai ora romantis. Wong saiki iki ya cinta butuh perawatan tapi yen merawat butuh penghasilan. Iki karek ndelok penghasilanmu piye ngopeni wong wedok iso ora ngono lho. Iki benulan ya skincare. Terus Sembarang tak ragani ngawur. lah kene wajahe glowing. Lah ya glowing to. Kan nek kata-kata to. Pripun? Dolanan bowling kena beling. Artine Sing wedok glowing sing lanang gulung-gulung aku ya. oh, tegese kuwi polah ngono. to? Polah kuwi koyo Eh, ya apa? ampun, ya ampun, ya ya ya. Ngono bareng ngayu nerutus kok dindi. Jajal lek tembang berduet ri apa? Loh, Ya, lah gandengan. kula iki mesti Lah, selalu alah. romantis kok, Pak. Kamu mesti ngadai jenang ta ora? Aku wis Eh, ora ya. tokno ae, tokno ae. Ngangge pelok, pelok Mas, pelok Mas. Ya. Linggu dhewe mesti ngadai stop kontak karo saiki. Ya dibawani sing penak. Ya. Oke, manut, manut. Nggih, bawa. Sido sing nek. Ya. Dandang gula. Kok nek ra enek sidone ya Mbak Asih engko parani. Ya. Jadi sing ngungkrom sing kakung no. Terus karo sing putri Oh, digandrung. ngoten? Ya. Ya wis gawe sidase kowe. Apa nduk kuwi? Hah? Sing ndi? Sembarang. Sing gawe wong ayu ya? Oh iya. Ya kene. Kamu sama sana itu. Sama aku kamu. Nah. Duh wong ayu Wah. pepujane ati. Tangan gandeng malah gandoli kaos. Kuwi kok kudu nesuwe wet sore nyapa to jan. Ya wong nek cinta kan ya kudu nyekel tangane ora kaosin. Jane iki Sing awakmu aja iki- mesra ngono to. Anu mi Iya iya. Kaya ngene wong nandangas mara ya dijak umum-umuman petung dhisik. Dik, Dalem Mas. aku ora pengin sing muluk-muluk ya ora pengin sing dhuwur-dhuwur. Nggih pripun? Sing penting tujuane awake dhewe siji, napa niku? urip wong loro. Nggih Mas. Sampan ya ngono karo aku ya, Nduk. Iya Mas. Urip wong loro, pangan golek dhewe-dhewe ya. Ya. Kuwi jenenge carane. Oh, iki- Nang carane keluarga. Wong omah-omah ki aja mek Omah-omah ki yo wanita. goleki penake dhewe. Urip Terus wong loro mangan dhewe. Mangan dhewe-dhewe terus Kiring. turu bareng ngono. Loh, aku mbiyen pas dijabne ngono kuwi, Pak. Kudu bisa ngopeni aku pas turu. Oh iya. Kudu bisa lah pas nuroni iki aku pas melek. Oh iya. Kene jane jongguyang-guyu. Kowe jane sumeh kok kena gejala stres kowe. Ngono. Ya. Kaya
Paramu ya gepeng. Ayo, kudune. Kaya ngene wong kang nandang asmara. Niat aku. Pripun raosipun Kang Mas? Wah, diambung. Ora ana wanita sing tak tresnani ning donya iki kejaba mung kowe diajeng. Saestu to Kang Mas. Sewengi wis nyium pindho. Yah, yah, yah. Seto, Mia kok gelem lho dicium tangane koyo ngono. Ya gelem tak ambung tanganku dhewe iki. Ngono kuwi ya enak, Mas. Jajal rek. Kok malah mbok dingrat kok iki ya. Gidik nih iki yo. Iya, Dok. Iya. Seliramu, Dok. Suaramu coba. Diajeng. Seto iki arep dilungkrem lho. Kupinge sing delok. ngomongane bakul Bakal bakso. bakso gitu. Aku lek bakso, mergo makanan favoritku iki bakso, Nduk. Bakso Aku yang germen ning dindi, lek ra makan bakso kaya-kaya uripku kurang sempurna. sama kali gitu. Kamu suka bakso? Iya. Suka bakso? Iya. Berarti kita sama sayang. Iya, kan sehat. Seto. Lek awakmu sama seneng bakso sing kok seneng apa nih? Pentole? Iki kok Hah? Mia. Ini. Mine. Mine lho. Aku lek tuku bakso pentole tok, tak wecas kecap ngono kae. Oh. Lek iki mie tok dikrokoti. Lek iki sing liyane tuku dudul tok. Tuku duduk tok tanggi grujuk raimu. Kene ra gagas urusane wong kok iso. Ya, Nduk. Kono terus e. Dodewo. Duh dewa. Ya kono ya wis. Moncret to, Mas. Anu cangkeme lho bosok. Lah kok duduhe metu. Dodewo, duduhe bakso dicontoni, Nduk. Ya kuwi duduhe kuwi. Apa to awakku dhewe? Kowe kok iso diantemi wong lho kok iso. Sak duwe diantemi anteme ndase ya. Kene-kene. Apa to Iya, Mas. wah, kowe nyabong. Ini nyabongan nganu gandeng aku nyabong kowe. Oh bisi aku blondrone aku. Bojomu. Salamu wong yo. Bojomu ya yang Lho pengen provokator. duduk kekasihmu mlo kowe dijromblokne kok iso. Oh bisi aku malah kleru ya. Aku bisi ono, Nduk. Kowe bisi apa mau? Bisi aku ya. Ora iso, Kowe mau Wong nek pinter dibisik. Kowe. Aku ngaku kuping. Lah sama aku kopokan lho. Sing sana cipok borok. Ora kok. Ayo, jajal. Rapi saya ya. Ya. Bocah kaya. Lho kok mek iya ngene apa to ya? Iki cak melu-melu. Sing rada mesra ngono lho. Meneng wae. Iki wis enek judul dhewe-dhewe. Wis rasa komentar ngono wae. Wis rasa komentar. Aku saenek. Hei. Ora. Ben sak enak. Garuane sampean kae. Ayo. Duh dewa Apa toh? Jawa Takung Walas Mring awak Wah. Coba aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. Besok kapan? Dijak mlaku. Sing wedok ki agen ngomong tekan jejer batang. lan wong Jajan batang dasmu. bagus Kopi batang kok iso bagus. Lah yo bagus kowe batang. Wong teko suku. Bagus kayak batang kok sempurane ya le. Ya. Ayo tekan ono Mi. Menapa panjenengan tresno Mas Kang Mas? Kamu nih gepeng yo. Aku ngomongku gepeng dagelan ya enek Mbak Yuku arep. Ya. Mbak Yu.
takon ana dhisik. Dalem Kang Mas. Aku tresno marang kowe. Sesuk aku bakal teko ning omahmu, bakal tak tembung bapakmu. Lek Kamto to bapakmu? Loh, kok Kok Kamto to? Kamto bapakmu. Sukri. Itu Kamto to? Kamu rek Kamto bojone romplak. Oh, orang tuamu ya Radian. Wah, bleset to. Iya Radian. Anu Pak di Blantong aja ya. Terus no diajeng. Wah, iki ya kopokan no. Kok teko apa? Besok kapan? Umpama. Umpama nirana Upama sira nakoda sak teruse kepiye, Nduk? tanpa prau sasat sarah Sarah banjur kepiye? ing jala Sak mestine sakwise ana tetembungan Sarah ing Jaladri banjur krungu. Kae lho. Kae ora nyapa sama. Setok. Matane. Kaya nesu. Kira-kira. Ra kajen ah. Lah kok bojomu ni matane ta? Lah ya batang ae. Ya bojone ning kene nyapa marani ning kono. Ya aku ya sekali-sekali merasakan selimut tetangga. Terus, no, diajeng. Jangan marah. Gua. Nesu. Ngono ki dirayu no, dirayu. Sesuk tak tumbasne. Nah, Apa? Tak tumbasne sesuk. Apa? Menyan. rumangsamu pedanyanganmu to. Ayo ditari sing jatan tenan. Saman nyuwun apa to? Nyuwun apa? Ben ndak nesu nyuwun apa? Nyuwun. Apa? Mobil. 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 Sing enek remote apa sing Apa? Kuwi mobil-mobilan. Kowe iki mbok Lah aku dhewe gandol truk lho. Iki mbok gandol mobil gendeng aja nih. wong iki kaya aku ngene iki lho. Nyuwun arta pira, Nduk? Aku minta 1 juta aja. Eh. Oh ya semua kalau gitu. Semua. Ki engko nek tak wene kabeh kowe engko semaput sesuk kapan-kapan. Ono awakmu. Nyuwun apa-apa. Nah, ngono. Kowe lek nyuwun bondo donya, ning lek aku ra tresno kan ya rugi ta. Sing penting kowe nyuwun ati, tetep aku tresno karo kowe Cahyu ya. Ya ya Mas. Kita kaya ngono. Jadi tak tumbasne entung jati ya. Mama. Entung jati engko pemakan bengi to, isuk metune kupu-kupu kene. Ngedam sari. Wong wedok kaya kucing keblindis truk. Aku dibisi ayangku ya teh. Aku tahu nih diceluk ayang. Bayaramu ndi? Aku pas celuk ngono perlu njaluk bayaran. Ayo. Janda baru Mas. Ayo. Janda baru Mas. Oh. Tresno. Mlegeno bener. Pas oh. Ayo Tresno. Rasno. Judulnya iki ya, janda baru ya? Boleh niki yo. Neno. Deg-degan mas, deg-degan. Sing ngono lho. Iki kakek melu wayang Gen Z. Yo. Ayang kenci. Nanti bayari kececeran. Yuk, sing. Sik dijajal no. Ayo sepiro, pur. Ayo. Ayo. Deg-degan. Deg-degan mas. Ya. Deg-degan. Nggih. Deg-deg. Ya. Deg-degan. Oh, geraknya kurang keras no. Sampai endal Loh, kula nek mungkin. niki kali kula ben alus sing keras ben niki. Wong sing lanang kaya air keras kok. Kula niku Kira-kira yo ngadi luwe. Yo. Deg-degan. Ngono tok aku semarem kok iso.
deg-degan dek asik deg-degan hatiku deg-degan nalikane kabare ora nyono ora dewa apa bener sliramu wis pepisahan Yo. Nah, ini tok Dik, aku nggak perlu banyak gerak tapi yang penting mengena. Teratapan mas. Ini wis enak kok. Teratapan jantung. Wis ora usah samar. Ayo sing penting tetep sinau bareng-bareng. Gatode gatuke tela. Yen wis kepatok oke ayo ke gak ngopo. deg-degan dek Apa, Pak? Dek. Apa? Lah jeneng aki kok le ngono ki tak kira nyeluk kok iso. deg-degan hatiku deg-degan nalikane yo Aku krungu kabare. Ora ngono aku ra ngewa. Apa bener sliramu wis pepisahan. Tenan. Teratapan mas. piye-piye kene nduk kene nduk. Iki mung lagu muga-muga sampean karo keluarga tetep awet aja sampe dadi Iya lah. baru. Iya. Oh jeneng hiburan ki lak beda-beda to. Terus nih ya. Oh lang kene. Jaranan. Jaranan jarane jarane jaranan
janda baru iki mau meri seser Mas. Ser. Lah Oh, kuwi. iki. Jajal golon pisan Mer. Yo, anu. Dek kan. Deg-degan dek dek. Lah nek iki asli gak kaya iki mau muni pek ngono. Iki asli nek. Iki tembange anu tersakiti. Apa kira? Loro ati. Oh, alah berarti hepatitis. Apa kowe pacistis kok iso? Bang. Beda lagu iki beda-beda kok iso. Ayo to. Sik dijakno ngomong-ngomongan ngono lho. Weh, iki saradan, Bos. Rono sithik wis alas kok iso mangsane. Mungkin iki keren iki suwi. Lah kene kok iso. Ayo gandengane sing ndi? Maka gandengan. Kula tak kali niki mawon sing ketok rada feminim. Sampeyan karo kae Bangkok. Ngono, aku tak sing rada-rada Jawa ning Jawa super lah paling enggak. Kae Bangkok. Sini sayang. Oke. Sama mama. Dadi lho bocah kuwi nek ngalem mesti Domongi yo. Wis pedhot sarape. Tenan. Iki cara Ya ora to, Pak. cara sepeda motorno kablatere motor. Sampean tak spesialkan mergo iki ning Saradan, aku duwe lagu sing sesuai karo Saradan. Napa niku? Coba Mas, coba minor. Nah, minor. Dah. Oke, manut. Apa wis ra kelingan dek biyen kowe gandengan. Iki kaya lagune Tali Kotang. Tali Kotang. Nek piye tak tukokne. Aku tulak rono lho. Kowe ngentahi yo. Iki sik urung enek terusan. Adane kaya nek piye. Lho pancen lagu iki sembarang-barang iki hampir sama lho Mas. Kowe lagune aku yo padha. Oh, meh padha. Padha karo anu kae. Swargi Mas Didi Kempot lagune Jambu Alas kae kan kaya yen ning Tawang. Kelingan neno yen ning Tawang ono lintang. Padha ngono lho. Aja ngentahi Mas Didi. Iki lagu sanu. Sorry. Iki dudohke yen lagu iki saka Saradan tak gawakne wit jati ungkul. Iya. Iya Mas, Mas. Ayo. Apa wis ra kelingan ndek biyen kowe gandengan kowe kandha tresnamu bakal tenanan wong loro linggo ceceran ning tengah alas Saradan banjur mulih wong loro Orang hutan. Banjur mulai piye? banjur mulih wong loro bareng lamaran. Mari kowe ra ngerti terusane kok iso. Neng tengah alas apa kowe wis ikhlas aku tresno kanthi waras ora edan sinaksenan godhong jati tresnaku tulus neng ati dawa ngayu nutut sehidup semati. Yo, ganti aku Mas. Saradan dadi tresno. Tak tukok ning andong jati. Dek, untuk jati. Oh, kena kuwi kena. Setelah berhenti terus ini sih lho Mas. Kuwi minangka dadi bukti. Kowe iki nyapa to Mas? Lah iki. Dia ben mesra. Lah nek mesti kloget-kloget ini ya entukku bayar. Kowe bleset. Ayo Dok, jajali. Kembangmu apa sing spesial, Dok? Loro ati. Loro ati. Jajal. Bronkitis. Aidin, siapa Din? Aidin. Nek iki aku ora tau krungu aku. Aku ya ora tau. Tak jajali. Iki loro ati sing nembang calon loro apik. Nek omongku nembang loro tipes ya. Ayo.